wheels. Jenengku Naila. Aku urip ing keluarga sing kecukupan. Akeh wong sing nganggep yen awakku iku arek sing apian lan seneng guyu marang wong liya. Uripku nyenengake koyo remaja liyane. Nanging Kowe iku dadi garwaku kok gak iso ngurusi omalan anakku sih. Aku iki ya kerja kanggo ngewangi urip awak dhewe. Kudune awakmu ya mangerteni keadaanku. Tapi yo aja ngelalekake tugasmu dadi ibu sing ngurusi omalan anak. Sampeyan ya kudu mangerteni nek yen anakmu ya butuh bapake. kabeh wis beda, wiwit kedadian kaya iki dadi kebiasaan saben dina. Bahkan aku wis ora iso nemokake omah sing biasane dadi alasanku supaya cepet mulih. Nay, kelas kok sepi yo? Iya, Rasis, aja isu iki. Ya wis rukono ya. Minggir, aku arep lho kene. Loh kan awak dhewe kok disian. Boleh apa ngeliane? Pokoke aku sing lho kene. Wes saya wae sis. Tapi Nay, wes saya pindah wae. Lah, ngono kok kaget mau. Hasna, ayo mrene nunggu karo aku. Lampu awakmu sing nang kene. Jangan di kono, aku arep nunggu kene. Ya ya. Minggu sore aku arep ngedakake pesta ulang tahunku sing 15 nang SD Kapitaria Jatasari. Awakmu melok yo. Koyoke aku gak iso, Ren. Ayo, Nay. Masa ulang tahunnya kancamu gak melok? Iya, ayo nang melok. Oke, tak usah, Kak. Duh, Nay, tak kira awakmu gak teko. Nay, tunggu kene. Iki naik kue gawe awakmu. Iya, sama yo, Ren. Sepurane ya, Nay. Nay. Siapa udah senang ya? Ya wis, mendingan awak dhewe saiki nglanjutno acarane maneh. Awakmu lapori. Aku mangkel karo Naila. Loh, lapo maneri? Dia nak sing ngarep kon sih. Loh, iya toh? Iya, nang njai kon gak lho. Iki lho mung gawe awakmu. Suwun ya, Kon. Mas, aku mau tutup ndiae. Aku mari ngekeki ngombe nang Riana. Riana, Iya, lapo? awakmu gak ngerti ta lek Riana nyenengi awakmu. Oh alah, iya ta. Yo bapak. Oh iya, Mas. Ibu mau SMS aku yen nak dhewe dikongkon mulih. Rek, aku tak mulai sih yo. Amarga aku lan adikku digolek ibuku.
Oh iya Ren. Ada dia yang. Ayo, Dik. Lho sis, Nailandi. Arek gak mlebu. Lho, ono apa? Arek loro, masuk SMS aku. Endi kancamu situ kok gak ketok? Lapo kamu takok? Ya apa sih boy? Ana ya pasti izin lah kan lambine wingi teles. Yo pasti nih. Ya apa lek enggak dhewe mulai sekolah mau nang omahe. Yo ayo. Lho, iki kita main Naila. Iya, iki mae. Kok sepi ya? Wes, ayo. Naila. Naila. Duh, lapo podo mrene? Ayo mlebu dhisik. Awakmu lapo mau gak menggunai? Yo gak apa. Sik yo tak jupukno ngombe. Loh, Nay, Om Bambang nandi kan biasanya akhir bulan aku mah. Aku wis gak urip karo bapakku. Hah? Lho lapo nai? Bapak lan ibuku wis pegatan. Aku urip karo ibuku. Bapakku nikah maneh lan urip nang omahe garwane sing saiki. Loh, kita apa Nay? Lapo gak tau cerita. Terang bulan kepongkor bi. Sing sabar ae ya nai. Sakjane aku ora gelem masalah iki krono kabeh. Nanging aku yo gak iso nyimpen iki dhewean. Naila. Inggih, Bu. Wonten apa, Bu? Ibu krungu teko kanca-kancamu yen kowe pinter nembang jauh. Inggih, kula saged, nanging mboten jago-jago banget. Wis, Ibu percaya yen awakmu iso. Kowe tak kei amanah gawe melok lomba iki. Iki materine. Pelajaran kok lek gak sing gak ngerti takon nang Ibu. Nggih, Bu. Matur suwun sampun maringi kula kepercayaan. Kula pasti belajar sing giat supaya saged menangake lomba niki. Nggih pun kula pamit badhe mantuk, Bu nggih. You're stuck in a ball and you can't get out. You're pushing and it's no use. Aduh nggak tahu aku menang ya, Nay. Amin. Pokoke awakmu kudu menang lho, Nay. Sip, bakal tak usahakno. Ya wis nang merono ae wis diusani karo Bu Guru. Ya wis saya bayar kelas. Ya apa ya, Nela menang apa gak? Ya pasti menang sih. Iki lho Naila. Ayo merono nang gone Naila. Ayo.
kan temen kan, Naila pasti menang. Ya pasti ini. Kok enggak? Naila lo menang. Halah, paling ya nyokok. Ojo ngono, dosa lo. Sejak kapan kowe belain Naila? Tak jane, aku itu ora benci karo Naila. Terus lah apa kowe selama iki benci Naila? Aku gak benci karo Naila, nanging karo bapake. Lho lah apa karo bapake Naila? Amarga gara-gara bapake Naila, bapak lan ibuku pegatan. Saiki ibuku wis nikah maneh karo bapake Naila. Amarga iku aku udah dibenci karo Naila. Oh, yo ngene iki fake friend. Selamat ya Naik, kowe menang. Suwon ya, Boy. Loh, kok ini sakjane Boy iku dulur tiriku. Iya ta? Iya, bapakku kan nikah maneh. Kok nikah lho Boy. Walah, ngono ta. Iya, iku mau cerita sebenere. Iya, Nai. Sakjane aku iku iri karo awakmu, amarga awakmu pinter teko aku karo Tiana. Iya kan, Di? Iya, aku njaluk sepuro ya, Nai. Wis, saiki awak dhewe kanca yo. Ayo mulai bareng.